Apik to. Agnes Ursaran Tatin Titot. Elok. Dengan bobot kok kowe urip kowe kok nyanyi dhewe. Lah beda aku ra kelas iku. Kok ibane. Kan dipaske dhewe-dhewe. Agnes yo wangune mau serigala. Oriza kok suntik ae. Mane Oriza suntik di Mas Gading langsung masrai motor, mohon ganti motor. Dhewe-dhewe. Iya. Nggih menika sampun. Ampun nggih jenenge hiburan pokoke ana salah lupute njaluk pangapura nyuwun agung ing samudra pangaksami. Menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa pesan-pesan dari lakonnya. Jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun gayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah menjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Gading. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye Pak? Iki dicukupke sik lek gegojekan mengko diteruske ning goro-goro. Yo. Saiki arepe kepiye? Weh, lah ya iki nonton budalan. Kurawa budal kae wis siap-siap ke mosok ora ditonton. Ayo Pak tak derekke.